kabeh, yo teles kabeh. Kotos. Kotos ilermu. Gusti Allah. Lah iya ora turu, jan macak. Kayak mujek ngono iki gak oleh. Ya. Turu ki lho. Jan bakul kok malah tinggal turu. Wis entek bro iki kabeh. Kuwi alasane ben apa? Jari ujur kancane bar menang. Nah, kowe lho. Jegenge ujur ya. Sodik dhek iki nunggu ning kene pakmu ya. Ayahmu papamu iki nunggu ning kene sedina utuh. Nggih, oleh. Sampai nang bar. Sepise barange iki lho, barang sepise. Ngapa? Iki loro ki ya. Ono, malah ki lho deglek. Sesek, Bro. Kita njupuk kopi nang Ica. Rasa tenge, dadah. Tak bawa sana ya? Biar ki lho kena rejo panase jet ki lho. Wong liwat sampai gak enak lho. Mau panas berjumatan. Bare ki wis nang kene ki lho, gak duntangi ki lho stoe. Jan. Jadian iki ya ini ya. Jadian dek iki ya men iki. Lah iki aku ketemu Komeng-meng wis ning ndi? Meng. Piye Dek Sintia ki diparani anggun. Perasaan piye, Meng? Wah, Dek iki padahal duwe rono wae loro lho, Meng. Berarti kan asik berarti. Heh? Ribut jangan ribut. Yo, Ayo motormu gak apa ta? Lah nek bukane kira dikele. Jan lho. Kenapa motor iki? Ya. Pae motor iki. Tak sepil naik lho benjut ape lho sikile. Iya, Meng. Takoke, Bud. Dia rono gak sedok iki malah gembeng wis rono, Bud. Besok ngejar rono. Piye, Meng? Rasamu, Meng? Los nek. Los Selagi masih apa? selagi masih Kudu rapi cilik. iso, Ngono wong akeh. iso kayak Dek bengi. Bener Meng. Awangane jan gladra. Jadi Bud ya Komeng iki. Ketoke kok biyen-biyen. Kok pikir-pikir. Ada beban enggak mungkin ya. Lah iya. Beban nih. Anggar tak takoni wah iki Komeng iki kok aku ngomong gembeng lho. Enggak wah iki kok dianu iki wae lho. Parani dhisik katik posisine ning kowe delok thumbnail gembeng delok thumbnail delok to. Nang Facebook, nang YouTube. Delok thumbnail. Yo mana luwe apik. Gembeng goleki. Lah wi lho piye maplah kok ngono. Ih lho pas wi lho. Iya. Iya. Karek gitik Maplah lho. Iya, karek gitik. Iya. Iya. Karek gitik ki apane? Lah kita pitik kok piye to, Mang? Jan. Komeng jan jukte bengi sak ngono, Bud. Lah bengi apa neh? Ini ta. Gak bek ya sesuai kok. Kowe kesuwen nomor mujek lho are. Makane iki wis gak amot, wis gak sandek gleng. Iki anu. Sesuk berarti. Mujak. Besok jare mesti sandadakno temu. Mesisan. Piye? Dadi kuwi tinggal kono sih. Montore ki tak tinggal ning kono. Awan engko semayan karo Yoyo ning Durejo. Awan. Heeh. Dadi esuk gak jadi. Esuk ya malah menak to jaremu nek esuk ning nggone Sinta enak anget jenenge. Esuk ndek sing anget-anget. Iki lho. Ning krungu to ora, Bud? Golek sing anget-anget, Bud. Karek ribut ditangi apa ora lagi. Lah mbok scroll nyapa to, Mbok Le? Coba delokne apa to? Iki delok-delok wong-wong iki perkembangane wong-wong. Ayo lho. Sengawa kok ngono. Jan. Ora pitike larang gendam Pakmu sebenarnya. Arep wek titik ya. Sapa? Titik. Colokan apa pitik? Lek colokan kuwi. Ndi? Iki rumah Pakmu sih. Wah, iki bahaya iki Piti. Piti bahaya. Dia mau daftar di NCC. Sapa? Ngawi coba cepot. Kowe ya? Ya. Delok sih. Wis ora enak no. Wis kene. Iki tanggal berapa berarti? Kok sesuk? Wis enak. Kopi susu, Meng. Susu sing penting. Kewer. Susune sapa? Lah piye Meng perasaanmu kayak didiciki, Meng? Karo Anggun. Nah, Anggun lho, Meng. Kowe jelas saingan jelas kalah, Meng kowe. Sing penting iki pangkah tumpuk. Lho, Oh, disaingi ora numpuke percuma. lho apa ngerti kok main belakang apa ya ro? Nah, kuwi Kok kuwi apik. Kowe penting tumpuk. ye. Sis gre
kalah we pesonamu kalah Ica wis. Ya oke karo Anggun ya Tomblok wis mengakui. Dari terus saiki nang Cynthia, piye? Ayo tumpuk kowe sing penting iki. Enggak, aku mau tak tumpuk kowe apa. Piye wi? Iya to, Bang. Tapi enggak asli gak ro nek gebeng rono karo Anggun. Gak ero aku repot bos aku gak anu ngono-ngono kuwi. Dadi ku ndelok ya. Ndelok. Wis diingi ki arep rono mergo Cynthia loro ae ya. Ero gak menak. Tibakno dina ki kae. Kira apa? Malah diisi ya gak anu ae. Iya. Sedih komeng. Coba cepot. Combat spot. Kalah lebut ibut. But, kita ibut. Oh, hekeh iki lho. Tapi nek kira-kira aku tinju. Kowe kok mbok tenarono ora aku? Ayo. Sik tau urung bar nek ngomong Iya toh. ribut. Tinju karo. Tak terno. Kamera tinju karo sapa? Karo Sadik. Kayak iki lho. Alah, maksudnya iki kan arek melu aku tanggal apa September iki to. Nek cara oleh musuh terus aku botere rono berapa? Tak terno. Dukung ora? Tak dukung. Iki gone ndi Bluro ya? Ngawi. Ngger bunga ta ya ngawi ya? Ya bunga ta. Sejak terminal ya. Mulane ya. Ya. Ujian cukup berarti waktu kanggo translasi. 2 bulan untuk latihan. Sudah latihan. Tak kuwi wani wi. Wih, golek apa ta wijane? Ya ta. Gelem malingan apa to jane? Tuh, piti maling, Bos. Ini kelas apa ya berat mlebu? Berarti kelasnya Berat kelas ya? Hah? Berat ya? Gede to atas 20 kok. Lah iya berat toh. Berat kan badane berat. Bagian Maksudnya ngomongmu aja ngono to, Bang. Aku ngerti. Berat ayo badanmu berat. Aku pasti ngomongmu sing Nek kelas ringan ki aku ringan. biasa to. Aku ngerti lagi mari karena aku gede to bakal iki. Kayak salemu ngono to. Iya. Ini ngomong sing biasa aja kayak kelasmu berat bar, kelas berat, karo ngertimu ngono aja. Kenapa ya? Tak berat, madhep ke berat iki kayak iya, main aja. Sampai gak arah perang tahun itu, Mas. Iya. Berapa bobotmu? 120. Oh, 120 bobot ki. TB-nya 176. Aceh 20. Karo uji piro? Jadi 100 130 anak ya. 30-an. Kowe karo aku ndelok karo masjid di sapa? Dhuwur mujek. Jan. Muri podo karo uji. Kowe karo nek ndelok aku karo masjid gede sapa? Karo Karo masjid. Podo. Podo. Tapi kira-kira sik obahe cepet sapa? obahe cepet. Obah iki apa? Ujek wi kelasé. Apa-apa. Suki. Kan obah kan Maksudnya iki banyak hal, Mas. obah, Meng. dalam berkegiatan. Tangi to ya kancane nang kene lho ora tangi belas ki wong kaya ngono ngiler lho iki tak video. Delokan kok nang Arab. Kok iso ngiler. Wis ana wetes to. Popo kan Pimeng. Gede bengi Mas yo ping 2 barang ku yo melek amene. Meng. Ping 2, ping 2. Please lah. Nek iso sing rada positif bener ngomong. Iya, senana-senana so. Oke, Iki tak omong iki lho, Cynthia sing kene diparani Anggun iki kae. Cynthia sapa? Cynthia bakul jenang sing diparani dhek ini gak sedo komeng. Ya, Kae. sing dhisik gendakane Iwan lho. Mana disir kok gendaan kok disir. Kok gendaan aku jujur kok. Saiki Ngerti ya? ngerti to Cynthia wi. Aku sih. Sekarang gede berarti. Kok malah mendut to. Dia nomor kan uji to e. Iso malah bara. Kata ora-ora lho. Jenengmu sapa kae? Ora solihin. Bara solikin kok malah ngono to, Pak. Kalah jauh karo ayahmu. Papamu kenal kabeh ngono. Lagi kan tak ada tadi. Pak kan lah. Kalau mereka ini itu kan 2000, tidak salah 2000-an lah. Terus emang dibuka kan jumahan kan lah. Nah ngomong, bos postingan ulang TikTokku bensin delok oke, ben rame ben munggah, ben oleh musuh aku. Apa jenenge lawan itu. Saya posting ki apa ngono. Oh alah pakku aku posting ulang bos. Pakane dhewe lho kayak ngono. Posting ulang. Gak, dia posting ulangi nggak tahu maksudnya. Dia kan ngerti ta, posting ulang. Oh lah bukan posting ulang kayak di band kayak iya. Ora gelem ngomong.
1-0 udah tau, skornya menang deh 1-0. Ya wes, Iki kan monster ngulang Bro. Tak angkel aku video apa tak posting ulang iki aku arep golek musuh sih. Biasa. Ini gak sampai ini. Halo bos, tolong posting ulang uploadannya Bara Solikin bos. Barasol. Bara underscore sol 95. Lahirmu 95 wae. Tolong diposting ulang ben cepet oleh musuh di NCC Ngawi Combat Sport. Ketemu misal bobot 150 ya. Gak masalah. Kan tetap kuning kan tetap nek wis apa masuk dalam event terus enek penyelenggaraan ini kan tetap diketemukan manajer. Sama aku manajerku Lek Dian ngono ya. Ngajar aku kamu kayak Manajer Lek Dian. Barono manajernya Mas Bara tolong di merapat ke sumber suara ngono ya. Kok anu Mas Dian iki enek lawane Bara cuma kaceke bobot 30 kilo. Piye kira-kira Bara wani gak? Ya kan semane ning kono, nek wis wani berarti semua hasil di atas ring itu sudah apa tujuan ya, berarti ngono gak masalah. Kalau silat yang ngono kacek bobot sak kilo 2 kilo ditemokne sik iki bocahe karo manajere wani gak? Nek wani lanjut nek gak wani ya sudah. Kayak mana ya? Iya. Halus. Tapi rencanamu misal nih kok oleh lawan, rambut style ini mau tetap kok berrelok. Apa mbok potong? Bandingnya tapi tak braided. Iya. Dikepang sik gitu. Wow. Iki sangar ki mesti. Tapi kowe kudu mbok botak. Yo ora tedhe. Di braided iki di ngene-ngene lho. Ya ya roh aku kan. Emang ya. Dikepang. Kan enek sapa enek doyok cara danai apa jenenge? Motor rambut kan sing danai doyok. Oh, alhamdulillah Joyo, Alhamdulillah. hati terima kasih Joyo. Kok cara- Langsung sponsornya Deo Chicken ya? Apa jenenge style iki engko? Atau dia Kan kayak kan andek gitu. Aku takut, "Mbak, kira-kira engko oleh pakai baju gak nek bertelanjang dada ki awakku gak padha kaya 10 tahun yang lalu." Aku gak apa Mas, pakai baju sing Singlet. Pelongan iki lah. Kok kan iso engko koyo doyok chicken kan sponsornya kan iso. Masuk. Tapi kok aja kayak sing pengalaman tahun sebelumnya. Baru nunggu isone. Tanya kok burine Komar farming ya iso to. Mantap. Komang farm iso kok kaya apa jenenge ngarane. Nggonamu barang ya iso kok. Bian kucing channel iso. Terusnya tambahan sing paling enak nih, sego goreng galak. Iya. Ini sponsor Pakmu. SGG ya to, sego goreng galak ya. Nah, jadi kalau buka barang jangan oleh lawan. Aku kan apa ya? terus jatuh sih. Begoni sih ya. Yo. Ngomong ya. Inti ya. Terus kok kaya Gak kena wi. Pendui. Karena le kontaknya jeblok tiwasanku. Jeblok lah. Cuk. Kandhani ngeyel bocah ki uteke iki pegel aku. Oh, Aku ngono iki wong ngeyel ki pegel aku. Ada. Kok sok. Ada. Enggak banyak. Sopor juta-juta arep kancane wis jeblok dapur lemah. Kowe tak omongi lho maksudku aku ki wis ngomong gak kena yo. Tanane ning kontak ae. terus apa Kok malah jek diyeyel ae. kan itu iso kita Pak Lurah izin saya mau bertanding ke sana. Oh betul apa Le? Mewakili Kerajaan. Ya betul ya apa? Oh, Kan keme apa kok? Disi. Disi apa kenang kerja boxing tiap Lho Pak? wong. Jalukmu apa? Kenang kerja berias. Ya kan bisa tuh. terus Terus pokoknya ini bundes maju mapan. pokok intinya ning kono Golek sponsor mana ya intine iki. menang kalah Budal lolos bro, pokoknya. budal bro tapi sing jelas wis golek sponsor meneh. Terus kanggo penonton, gak mau pisan. Ya penonton. Tolong posting ulang. Tolong di follow TikTok saya ya. Nanti di posting Bara_sol_95. Bara_sol95. Nah, terus apa neh? Terus kita Wes diposting ulang ya, Bos. Dan nanti rekening disematkan. sematkan rekeningnya kok iso kayak Enggak. puskesmas kena ngerja. Nih. Semua agak tahu mangan ceker takok kira harus saya. Wah, Kena ngerja ya bisa kok puskesmas kena ngerja itu kan iso bilang kenceng iki. wong kok semegel wong ngene iki to kandhani. Sangat. Kontaknya tak noset ada kontak. Kontaknya loh. Coba toh. Kalah. Iki kira-kira piye ya? Bisa apa sih? Bisa, Meng. Tetap semangat, pokoknya tetap semangat, Meng. Tetap semangat, Ra. Semangat buat Komeng untuk tetap mengejar cinta. Komeng, ini beda, ini Komeng jogja begini omongannya tumpuk. Gak rada unyo keto Unyo.
geser uteke kira-kira sepersekian detik kena tumbukan iki. Kena tumbukan megatras. Iki komeng rada geseh. Tapi gak apa to, Meng? Gak apa. Ya wis. Gak apa, sehat. Duit iki jek biang-biang ora duwe duit luwih biang-biang. Teman. Piye iki, Bud? Jaya. Duit biang-biang kok main gak duwe duit luwih nemen. Wes kena semuanya. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.